Kepanggih malih kalih perhatian YouTube channel. Nggih, sepangaken nama kula perhatian sari ning tahun 2024. Nggih, dinten punika kula badhe gambar cara gawe media pembelajaran basa Jawa. Materinipun babagan panganan tradisional Jawa. Nggih, semoga sugeng hadirsan. Nah, saiki aku arep menehi cara nggawe media pembelajaran basa Jawa, yaiku dolanan TV bar, tebak filosofi gambar. Nah, media iki bisa digunakake ing kade nanggepi lan nyritakake maneh isi utawa filosofi teks deskriptif babagan panganan tradisional Jawa. Nah, piranti kang digunakake yaiku ana gunting, ana gambar printilan panganan tradisional Jawa, ana kardus kanggo nempelake gambar, nah ana sulasi kanggo ngeletake, lan tambahan ana sedok. Nah, cara nggawe niki gampang banget. Gampang banget. Gambar iki diguntingi dhisik. Kabeh diguntingi dhisik. Kerdus menika kagem nancepake sada ingkang wonten gambare mau. Nah, salajengipun kardusé diguntingi. Sampun dadi sedaya, lajeng dikeletake. Dikeletne terus sodone dilebokke. Menawa enten lem, gawe lem boten napa-napa. Niki wontene teng griya selasi. Sabanjure nggih sami iki kabeh didadoske ngeten. Nah, sakwise kuwi wis dadi kaya ngene iki. Banjur diencepke ning ini. Nah, iki penampakan hasil media pembelajaran basa Jawa, panganan tradisional Jawa. Nah, iki ning kene ana apem, lemper, klepon, iwel-iwel, lan ana nagosari. Nah, salajengipun langkah-langkah dolanane. Nah, saben siswa bisa bentuk 4 utawa 5 bocah. Lah saben kelompok diajak kebagian panganan tradisional apa diajak.
Sawise iku, para siswa diwenehi wektu 5 menit kanggo rembugan. Saben pepanan kudu wis duwe wangsulan babagan filosofi panganan tradisional 5 iki. Saben kelompok siji-siji. Lajeng, saben kelompok njlentrehake kasil parembugan kanthi nebak filosofi panganan tradisional Jawa ingkang sampun ditentokne mau dipilih. Nah, saben para siswa kang kelompok majeng niku medharaken filosofi. Kelompok ingkang majeng pikantuk apem menika njlentrehake filosofi apem. Tuladhanipun, apem kasebut nduweni teges ampura dados ing masyarakat Bebayan nglambangake nyuwun pangapura marang sakpada lan simbolipun sedekah. Nah, menika filosofi apem. Lajeng menawi kelompok pintunipun kabagian Nogosari. Nah, tuladhanipun Nogosari menika duweni sifat pelet. Mula Nogosari dadi simbol kanggo ngraketake saben sedulur lan pangarep-arep supaya silaturahmi tetep kajalin raket salawase. Lajeng menawi kelompok pikantuk panganan tradisional Jawa Klepon menika njlentrehake filosofi. Inggih menika tuladhanipun klepon nggadhahi piwulang ingkang saged kita sedaya petik saking klepon. Piwulang babagan kesederhanaan, kabecikan uga kesabaran. Kita sedaya bakal dados manungsa ingkang sae lan saged sukses ngranggeh impen-impen kita sedaya. Menika tuladhanipun filosofi panganan tradisional Jawa. Salajengipun saben individu nyeritakake maneh ingkang kelompok-kelompok lintunipun sampun medharaken filosofi panganan tradisional Jawa supados kabeh siswa mangertosi filosofi utawa isi panganan tradisional Jawa ing ngajeng menika. Nggih, menika media pembelajaran panganan tradisional Jawa. Angka saking media pembelajaran menika, prosesipun saged mangertosi isi utawa filosofi terdiskusi panganan tradisional Jawa. Lajeng, prosesipun saged nyeritakake maneh
Jawa babagan panganan tradisional Jawa. Angka saking media pembelajaran niki supados siswa saged mangertosi isi utawa filosofi